Matur nuwun dumateng Jan Mapare, Cakmal TV, Aisyah Budaya, John Joyo Channel, Gus Top Channel, dan Berita AG. Terima kasih, terima kasih. Ya. Lek samire Jeng Mindul hadirin dan pemirsa. Waduh. Kok hadirin dan pemirsa? Alah wis meneng usurane elek. Cek. Cik cik. Mindul kok suaranya malah lanang ngono. Kok lanang piye to? Cik cik. Audio cek. Soalnya penak men miran iki. Loh. Lho kuwi wong sak menekiane ora arek sing padha ngantuk iki. Ya urung to ngantuk ya engko kok. Ora wong iki bar ngarak kabeh kok. Ngarak kowe kuwi kok. Alah tenan tekonono gak percaya. Nggih ta Mas? Kok meneh sing model-model ngene iki ya? Oh iki lho ketok ya iki. Sing ngelungi lho dalange dhewe. Le. Nggih, alhamdulillah. Ora ya kene iki ngombene jahe. Arake disinggahne. Kok digawe lek bar mari dalang. Iki bagian apa ya repot ngede rokok iki. Macak. Jaluk Mbak Sito ta. Sugeng dalu Mbak Mindul kalian Mas Amirin. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah pripun kabare? Alhamdulillah sehat, seger, warase dereng. Loh, kok warase dereng napa sampeyan mboten waras kok? Ndek mboten. Mas Amirin Nggih. menika sowan wonten dusun Mojalegi. Nggih. Lekne menawi panjenengan wonten mriki ping pinten Mas? Kula pun bolak-balik ten mriki. Teng mriki? Nggih, luru rasa. Lulu rasa. Nggih. Lek ditangkap ya sik iki to, Pak. Oh niki nggih. Nggih. Lekne Mbak Mindul kedua kali sowan mriki. Lho kok semerep jenengan? Lho lah dalange niku anu kanca kula nika Sampeyan berarti sering rene, Pak? Sapa? Sampeyan? Aku. Nggih. Sering lho. Oh, julayak kami tua jibak. Jibuk matamu ngono jibuk raimu. Ya itu Kapok. anu le. Lah yo. Ya. Nih Pak, nih. Enggak. Wis ono. Engko sih. Loh, wong di mata-mata ini pria pas anjane aku duwe moto. Lah yo. Bener. Kowe arepe ngelokne aku dalange gaene iki njaluk panjer ngono. Ora kok njaluk pancer no Piye, gak. nyapa? Kami tuwa risih men diporan parane kapan wayangan kaya dalang ra payu wae. Wis kene iki ora mungkin ngono kuwi. Ngoten nggih. Mungkin iki. Lho jarene sering rene. Kowe ngerti ra 30 tahun dalang ra tau ganti yo iki ning Loh. kene. Nek kene iki. Lho. Wah. Untuk itu anu menyapa warga masyarakat dulu diawali dari Mbak Mintul. Oh, aku dulu. Nggih, Yang perempuan Mbak Mintul. dulu. Nanti- Monggo kene sik, Tul. Nggih, nanti Enggak, ya. selesai Ya, terus ya. ganti anu Mas Amirin. Raimu no. Aku ngene iki omongi rungokno nyapa malah Lho. ndek sinden. Kuwi Lah, omongnya awak musik ya aku linggo sik to, Tul. Lah iya. Efisiensi. Ya wis. Rasa apa. pentol setengku tak ngengei. Oke, kali ini disapa dulu. Selamat malam Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wah. Sesuai iya ta? Soft sepok. Betul. Kok soft cipoken piye ta? Oke, ini dalam rangka acara apa ini? Mas? Wayangan. Bersih dusun. Ya wayangan lek akine to. Maksudnya ki acara desa ya acara Ya. apa bersih dusun. Mbak Mindul, Nggih. untuk acara pada malam hari ini harapan Anda apa? Harapan saya Iya. semoga kedepannya desa Mojolegi. Mojolegi Dusun Mojolegi. Dusun Mojolegi desa Weh, kelambiku iki dileboni opo jenenge? Walah. gatel to. Ketek kerembu kok gatel. Walah, Oke, asli. semoga desa Dusun Mojolegi Nggih. kedepannya semakin Jaya. jaya Semakin atau makmur. semakin makmur. Nggih, semakin Dadi berbudaya. dusun sing gemah ripah loh jinawi. Amin. Muga-muga kabeh
masyarakate Amin. pinaringan sehat, Amin. seger waras, panjang umur, kathah rezekine. Amin. Muga-muga sing urung rabi ndang rabi, temu jodone. Muga-muga sing wis rabi kok pegatan. Ora langgeng le omah-omah. Cangkeme lho. Lho, lah iya langgeng le omah-omah kok Lah cangkem. iki pegatan elek muni. Oh, bocah kok. Sampun Sampun cekap, Mbak Mindul. Sampun wis Wis, muga-muga. nggih. Sekarang ganti Mas Samirin. Cek repot. Oh, tak kuwaplek. Ayo, Samirin saya Ayo. ganti. Anda menyapa seluruh warga masyarakat. Wong yo ngene lho Mbak Mindul, wong Pripun? Samirin ki nek kene kan yo sepisanan. Lagi iki yo. Masyarakat kan belum tahu bagaimana profil Belum, beliaunya. belum tahu. Oh. Ndang Mas Rin. Sumangga. Heeh. Monggo. Iki dusune Mojolegi Desa Mendo Kecamatan Pare. Monggo. Oke. Heeh. Lah bengi iki hajate iki bersih dusun, piye carane kowe warga masyarakat ki iso mengenal sampeyan Mas Rin. Nggih. Heeh. Ayo. Wayahe kula niki. Iya sampeyan. Siap. Sampeyan kudu memperkenalkan sampeyan saka ngendi, Nggih. terus profesimu apa ngono. Ndang. Oke. Heeh. Iki sing dadi kami sepuh jenenge Mbak Mas Saifuddin, ketuane sapa kuwi mau terus bandaren Mas Fuad. Ndang lek ngomong iku Berarti sowan. sak niki wayahe kula Yo. sambutan. Heeh. Nggih. Sing sore mau sing rawuh Bapak. Dancuk iki kapan aku? Loh kan mang menghati selani ae. Gitu. Nggih. Pewek kualat Rin. Eh? Dalang lho iki. Nyapo sing bayar itu dalange? Raimu ae. Kendel ae aku. Dhek ora dadi yo. Raimu ae. Nggih. Ngapunten ini mung gojekan kemawon nggih. Soal dancuke wau lho. Malah kok mbok baleni nek. Nggih. Iki di live stream lho ngawur. Iki sida apa ora? Doh. Mangga omonge. Anu Mas, dalange patenono. Mike maksude. Pateni matamu. Mike ngono, ya ora iso. lho. Pangga ganggu e. Dalange arogan. Dalange kendel saiki. Kendel. Kendel cek utuh lele. Eh? Cek utuh sangu kok. Sida tuku kutut ora? Wis tak omong ganti. Ya, Ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya ki. Kok goblok kan? Boy. Gitu. Lho si omahe kon nyalam tok. Loh, Perkenalan diri. Perkenalkan nama saya Syekh Mirin. Alah. Gitu. Odol dalu menika kula ngaturaken agungé panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng warga masyarakat khususipun panitia yang sampun maringi rezeki damel kula ngoten nggih. Alhamdulillah benjing bojo kula nempur. Lah biasane ora iso nempur. Gak tak kon ngutil. Nggih sesuk-esuk nempur jangan iwak, gitu. Gak usah dipumboni, Dik. Dilosne ngono ya, ben awet. Sok-soke bojone Samirin pengen iwak pitik ngono ya. Ngenteni pitike tanggane liwat. Ora. Aku lek nek truk liwat nganu gurih tanggoku tak gusaki ya. Ben keterak. Nggih. Pitike mbok pakane truk ngono. Nah, Terus mbok jukuk pitike mati kok yo ngono. nggih. Lan ugi muga-muga nderek dedonga sak sampunipun gelar adicara dalu menika warga masyarakat semuanya sehat, Amin. perangkatnya kuat dan semuanya berlimpah ruah melalui rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Nggih, mekaten sambutan saking kawula salajengipun kula Sambutan. langsulaken dumateng Pak Dalang. Monggo. Kok sambutan iki masamu piye? Piye to kino? Kok acara. Dalang sesuai nganyel nek ya Dal ya. Po. Melinti. Kowe iki takon apa ki memperkenalkan dirimu ra kok sambutan. Wes ngono lho. Lah Piye iya to? ora sambutan. Syekh Mirin, wes sambutan. Samirin, ora ngasa nganggo seh. Rusak sirku cangkem-cangkem dhewe yo. Oh, alah. Ya yo. Rin, Samirin. Mugi-mugi sedaya kemawon pingantuk berkah lan barokah Amin. kang melimpah ruah, Amin. saged tumbas sawah, saged tindak Mekah, dene turah nanggap wayangan malih. Amin. Lek dalange iki rapane anu liyane ra apa lawake panggah. Wah, tak pelinteng dasmu. Iya, Awe aku demen nek melok dalang iki ya dadi Ya, aku apa-apa. sih penak. gak usah ngapus sih. Eh, Gak usah mbak lha kok merintah, lah kok aku apa kuwi pelawak penyanyi senior gitu. Kene gampang ngepur lho kok dijami. Ren setengah 11 kudu sampai kene tak puri nomor aku jam 10 aku wis teko kene. Ya ta.
Lah kok dhek lagi tikri munggah panggung. Opo? Ngono kuwi jegalen. Oh iya. Dijegal piye ora dijegal arep tiba mbok jegal. Aku gelem jegal tiba nek nisore kowe. Oh iya kurang ajar Boy. Oh dalange wis kaya ngono kok kon jegal. Nah kuwi. Oh. Jegal aku ya. Heeh wis. Kowe kudu tanggung jawab kok. Nggih. Kuwi kok sajane nek aku langsung tak bacok sikile. Niki Sapa? sedaya pengen joget napa sul? Dalem? Sul. Lek sul berarti wong lawas. Lek sing nganyarin joget, ya ta? Iya. Heeh. Mbak Mindul. Nggih. Panjenengan sering pirsa nggih. Anu kenekan iki nderekke gus-guse niku nggih. Wah, persa kula gumun kok. Pripun? Kaya ngene kok dijaki gus-gus legek dapuk apa ngoten lho. Piye to iki? Kene iki belajar ndonga. Kowe lho kok iso dalil. Lho piye to iki? Khairunas anfa'uhum linas. Artinya? Sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi orang banyak. Kok iso ngapalne perang dino raimu. Kene nek trimano Al-Qur'ane ya hafalno bos. Kowe iki. Iya to. Trimo ngono aku ya iso ren. Al-Qur'an kene hafal. Pokok kandel tulisannya Arab iki jenenge Al-Qur'an. Lek kon maca ya ora wani urung wudu batal bos. Ya. Malasan ae. Ora. Wis mek kuwi tok dalilmu. Mek kuwi tok. Liyane neh no. Lah irih kok ya kok diketokne neh ya tambah neh bingung. Ya, ngene lho. Dalange. Ya ayyuhalladzina amanu. Kutiba alaikum syiyam. Wahai orang-orang yang beriman diwajibkan atas kepadamu seperti sebelumnya. Diwajibkan atas kamu berpuasa. Berpuasa seperti terus no. Lho kowe iki lho iso ngomong kowe kok. Oh. Aku marepku ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar. Lho yo iso. Lho piye to? Artine He wong-wong sing padha iman. Slametno awakmu lan kulawargamu saka siksaning neraka. Ngono lho. Tepuk tangan. Wes. Alhamdulillah. Aku demen ya. Iki balange termasuk syar'i ya. Loh. Syar'i iki apa? Syar'i iki apa? Lah aku ora ero artine melok-melok wong-wong kae kok. Heeh. Ya. Ya. Nyandi. Nyanyi lho, Bos. Pripun? Nyanyi. Oh nyanyi, nggih. Isolmu nabu apa? Alah wong kowe rapate godak. Anjene yo, aku lek nyanyi rapate aku ngaji aja tak pene saiki iki to. Iya. Ngaji 9 karo 1. Piye kuwi terjemahane? Lah ya 9 karo 1. Ngaji. Ngaji. Oh, 9 dan saji. Lah biasane iki 9 apa 1 apa ngono. 9 ya angka 9, 1 angka 1 dialang piye to ki jane no? Wis terus celoko. 9 ya 9 tegese iki kok apa terjemahno ngono lho. Ora enek wong angka diterjemahne piye to wong ki no? Oh, wis karepmu rek. Ngangel tak buntel lho, Wan. Lah iya. Nek bojone mu. Ya. Ayo. Pripun? Nyanyi ya. Oke, nyanyi mawon nggih. Ya. Jadi kalau wonten pundutan Mas Mendin. Nggih napa? Duh dino gandolane ati. Oke. Deno. Sayangku. Gak modern wong iki. Sing ayu dhewe. Lho ken iki ya enek. Ono dino gandolane ati ya enek. Aku tuh Bajing loncat Kusuma Wijaya Bukit. Bagah aku lek loncat-loncat anyang-anyangan. Lah urung tak terusne lek maca. Ya. Kok kuwi enek dhewe. Enek dhewe. Wis kuwi ae yo. Apa? Dino gandolane ati jenenge. Sing nyar kuwi no. Gua sing nyar to. Duduk cuk, demi sing nyar kok goblok Pak. Ya. Iki miren karo dalange padha rumah saku. Lho pancen iki Persatuan Goblok Indonesia gitu. Oh, kabeh. Oh. Aja iki di live lho, engko konangan sing duwe lho. Oh. Ora masalah. Bambang to. Bang, nyileh ya. Mbah kabel mau ukel nek sikiling lek setrum piye lho. Jolki bergoyang. Yang sebelah kiri boleh goyang. Ayo Mas Wawan. Ngadeg no. Apik. Iki anak buahmu to? Iya to iki.
Lah piye to, Dul? Jare kuwi anak buahe Samire. Lah piye lek ora? Wah, Jare sapa? Aku no. Lek kene sing bayari sapa? Kowe melu sapa kowe? Bah, lek masalah bayaran aku tak meneng ae aku. Ayo, Wong, no. Samire iki bengi iki nasibe ora jelas, Dul. Kok iso? Melu aku ya ora, melu liyane ya ora. Lah, Ning kok ya nek kene. Lah ya. Ah, ya iki engko. Gek melu Bah sapa? iki sik iki wong urung kadung tak kenane. Loh. Gek aku mengkadung utang rokok barang yang toko e. Loh, itu urusan Loh, Anda. genahe lelang nasahita itu lo ya. Loh, kok itu piye to? Wong genah aku kae WA sampean terus akhirnya panitia nembusi dhewe ngono kok dadi Berarti aku ora awakmu lho, Dul. Jare sapa? Lah, piye to iki? Lah aku lho kaget kok memang jujuk teko. Lah, Lah sing mbek awakmu no e. Itu aku iki. Ibumu. Lah iya urusan karo mbokku no nyapa kok Wah, teko iki aku. ruwet iki golek. wah wis. Bah, dadi iki engko mampir nyang mahmu sik kono genane rono. Ya, iya no. Bah. Dek, piye iki? Aku kok bangga kebahagiaan sing Wah, apik. bangga bagian ra penak panggan iki. Lah wong nyawang kowe wis ra penak lho Rin. Ya. Iki pancen yo suatu kebanggaan Mas Amirin menika Nggih. nderekaken sedaya para alim, para pinter. Alhamdulillah. Nggih. Jan Oh jenenge yo belajar, Pak Dalang. nggih wonten pundi-pundi. Ndek ngenane postingane nggih sareng lenggah kalian Gus Idam. Nggih, niku kula sowan mriku. Winginane kapan nika nggih kula semerap wonten Gaprang Blitar mriku. Nggih, kalih Gus Farid. Nderekke terus wonten napa Kepung. Pundi Mas Kencang niku nggih. Kencong. Gus Rismi. Gus Gus Rismi. Rizmi niku malam napa Mas sing niku? Malam Sabtu. Jumat malam Nggih. Sabtu. Wadah Kadang- mriki jamaah iki Kadang nggih mriki. jajar kali Gus Nafi barang. Nggih. Kepiye Lah lho niku wi? nyuwun tombo. Kuwi lek bola plekmu ta Rin? Yo. Lah wi kok iso bola plek karo dhek? Loh, aku belajar ben pinter arep dadi mudin kok, Dul. Mbok, kowe poro. Lah. Kowe apa ro anune modeni? Mboy. Apane? Ya Lah, mudin itu sisi baik dalam kemasyarakatan luar biasa. Lah, nyapa? Wong arepe dadi manten, Oh. sing digoleki sapa dhisik dhewe? Mudin. Modin. Wong kepaten sing digoleki sapa? Modin. Lah ya dari kelahiran, perencanaan dan kematian Pak Mudin yang bertanggung jawab. Kowe berarti roh no Rin. Kerjane Lah. modin iki apa? Lah. Ih, eroh pol no, Dul. Pemerintahan barang rono kowe. Oh, paham no, Lah Pak. terus nek di masyarakat misale yo nuwun sewu bab Nggih. kematian. Kepaten. Carane dalange lah. Cangkemmu. Dalange iki praktek mati. Heeh. Gak apa-apa ya. Ojo. Praktek Ojo. Ojo. Maksudnya piye? Pemene nek wong mati. Kemudian mau mati, wi pertamane piye? Loh, pertamane diculik kabeh klambine sampe entek sik. Terus Lah, bar terus? kuwi Dilikitik. Loh. Mayat tak delik iki. mayat. Ya didusi no, Bos. Jenenge arepe sowan nyanggone Gusti disuceni diresiki. Didusi. Bar Iya, no. Enggak nganggo apa? Ben resik Nganggo apa? Arak no, Bos. arak matamu. Oh, jenenge Arak kok digengi Mayat tak dusi nganggo arak. lah ya mangkane jenenge arepe marak sowan ya dijuseni gawe banyu sumur sing resik sing apik dibudoni terus dibuntel ngono lho. Lah wi dibuntel gawe apa Rin? Godhong. Lemet rumangsamu kok. Kelontong gitu muka. Lah apa jajal? Yo kain to Rin. Lah ya wis genah kok teko aku. Piye to? Lah ya Kok kondom to Rin? iki piye to cah kendange. Mayit tok dibuntel. Jangan. Apa ya sedeng kondom? Kowe iki lho. Sapa muni ngono mau? Kuwi lah anak buahmu. Cang klawajing. Sing sapa mong? Sing enek awakmu Lho kok dibuntel anu? Ya dibuntel mori no, Bos. Mayat tak dibuntel kono. Nggih. Kondom iki kandel nebas. Weh. Lah ya maaf to. Wis ninggalke Terus? jan kabeh didusi suceni buntel mori Lah. terus dilebokne. Lah Nang kuwi ndi? dilebokne ning ndi? Panti asuhan. Loh, Mayit iki. mayat tak dilebokne pantu asuhane apa arep? Ya dilebokne pendosa no, Bos. Oh. Lebokne pendosa disolati baru dibudalne. Lah dibudalne nyanti Rin. Taiwan TKW. Kok dilebokne pendosa atau disolasi piye? Disolati. Oh, Wah, disolati. dalam kira to mati paling ya. Mati apa? Urung. Ora mesti ora tau nyolati wong mati paling. Gak tahu. Ya tahu makmum nek imam ya ora. Ya maksudnya bar di anu resik kabeh budalne nyang makam. Yang makom. Oh. Ke Terus makam dilebokne. Dilebokne Dilebokne nyanti. nyanti. Celengan. Lah. Wong mati dilebokne celengan iki lho. Ya dilebokne liang lahat ngelebos. Dikubur. Duruk sisiran kembang Ya. didongani. Dongane wis iso dongane. Wah, ya pol calon mudin mosok rasa dongane Kowe mati. mesti iso Jajal. kaya Pak Mudin ngono kae. Praktekno. Oh, Iya. bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sik.
Kowe ndongani lek enek mayite ora bener. Mbah penak. Ojo kok. Lah sing ndi? Ndang lang. Sok nggih nun sewu sinten sing badhe purun praktek. Wis ora Iki lho timbang repot-repot. Etak ndonga ngono wae. Tok ndonga. Kowe dhewe lek mayite ora ndonga. Nyapa kok aku? Ya Lah kan kok lek praktek. aku mayite sing ndongani sapa malian? Ya kowe dhewe. Iya, Lah belum kan saya. praktek mayat karo ndonga to, Rin. Ya ora no. Dadi wis di anu to. Dipatok lor karo kidul. Lah nyapa kok dipatok? Lek ra dipatok ngucul no, Bos. Kok enek ya mayit ucul. Lah wis roh ngono bekate kok. Wis ora enek. Oh, Patoke jenenge. ditengeri nek sing mati iki nek ibu ya nek wedok ya bu lek bapak ya lanang ngono. Lah genah no jek genah neneh lho Lah jane. iya alasane ngono kuwi kowe. Aku ra atek alasan iki fakta. Kowe dadi mudin iki kudu ngerti. Kuwi piye. mek rencana ya. Lah iya kowe tak dudoi ngono lho. Mayit dilebok ning kubur dipatoki terus didongani. Dongane piye? Nah, dongane. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe kok- A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ping telu syarate. Lah. Syarate ping telu. Iki nyapa to? Iki kok gidro-gidro anu to Nyapa? protol to, Mbak? Ndi geni yo, Mbak Wah. Hei. Lah ngenang-ngene. gasmu lho kowe Dik. Kowe kok mencari kesempitan dalam kesempatan to. Coro. Oh paling ratus emang yo dadi parani coro pesing ae. Ya. Ndang cawi sih, Ndang. Loh. Yo tak terus tak capiki. Ora kok terus dongane mu lho kok piye? Yo, hitungane a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Loh. Kok Lah piye? mangan, Cuk. Allah kok piye? Allahumma Barik lana Terus fima mayit rojaktana. mayite mbok badhok ngono. Ora kan wis ngono mulih kan. Kuwi dongane mangan mbahmu. Lah terus Mayit, iya. mayit to Kuwi dibadok. dongane mangan. sing mau tekonmu dongane wong mati apa ngono? Mati re. Dosa. Lah kok dosa? Dongane wong mati dosa ora oleh no, Bos. Lah iya wong Gitu mati. gino dalange. Ya jal sampe nak dongane mati gelem ye. Ya aja sih. Lah iya mangkane kok dongane wong mati piye? Maksude kan segala prosesi wis. Nggih. Teko mandi lan sawise wis. Ah. Toh. Prosesi terakhir adalah doa. Ndongakne wong mati. Ya ben dongane keluargane dhewe-dhewe kok dongane aku ora bener ra padha karo maksude. Moden gendeng yo iki lho Pak Wan. Lah piye? Ora toh. Sejebate kok. Pak Rin. Ya lho. Sampeyan iki kok duwe apa kae inisiatif utawa cita-cita dadi Nggih. mudin. Kuwi Nggih. sing dadekne sampeyan inspirasine gede banget iki apa? Apa ben migunani ngono? Yo, nggih jelasin niku wau. Terus bercita-cita. dadi tinggalan kangge anak putu lek bapak Samireng ki darmane apik ngono. Nggih. Oh, lah tak umumne saiki piye? Pripun? Innalillahi. Dalange sesuk banter. ngancam nyawa barang. Ayo tak umumne saiki nek masjid kulon ngono lho. Nggih. Kala Nggih. saksikan dan ikutilah lek beramai-ramai berbondong-bondong hadiri mayat yang satu ini masih bersiap untuk dalang. Gak pantes lek kuwi. Lek dalang mesti halus. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna wa inna ilaihi rajiun. Kuwi mesti alus-alus ngono. Nggih, telah Beda karo kowe. telah mudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar gembira telah meninggal dunia dengan tenang. Samire. Gah. Dia mempunyai amal ibadah yang sangat Nah. luar biasa. Dan semoga di sana bisa bertemu dengan amal-amal yang baik ketika di dunia. Iki dalange ngedeni. Wong rupane kok ngene buruk to mesti ana mangan. Nggih, alhamdulillah. Ingkang baku mugi-mugi sedaya ayem nggih. Nggih. Buru ayem mawon mboten usah mburu seneng. Sebab lek ayem niku otomatis seneng. Tapi lek seneng-seneng bare urung tentu ayem, nggih ta? Iya. Contone kaya dalange dianane seneng-seneng karo anu, weh kok macelato bojone malah susah. Ini apa? Lah mural Kosong. Kosong iki moral. Lah yo, lho nek ndi Pak Dalang, alah yo golek seneng neren. Weh, nyowani nyanyi Weh, nah, Aku pengenane pethuk nek lup ngono lho. Alah. Wong wi. Nah, ora iso. Hai dhewe karo kula. Ora iso. Wong Iya. wong mojo legi lho belas ora percaya. Ora. Tenan. Ora percaya. Ngojol ki ra ro. Percaya mboten lek Pak Dalang niki ganen lintis. Mboten. Percaya. Kowe mboten bolomu mesti. Iya no. Ah ditanggap 30 tahun lah ora bolo plek apa ya. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi tansah
Ngrembaka. Mboko. Sedayanipun, kita. Nggih. Ya. Niki Pak Lurahe rawuh mboten niku. Mboten. Pak Kasone munggah ora iki? Duite ra kelong niku. Wah. Nggih. Aja ngono to. Dalem pentol. Wah, lho kok nek pentol iki. Karek loro ki ora oleh dicakot ya oleh dimodhok. Kersa ngemut, Bu. Lah kula mboten. Ora kele baksone wis entek laris lho, muga-muga kabeh sing bakul ki laris kabeh. Amin. Duite nglumpuk. Yo nyanyi neh ya. Ayo nyanyi lagi. Dalem. Wah kok sudah rondo piye? Ki rabi urung rondo piye? Lho, sapa Gong Rabi? Niki. Mintul lho. Pancen urung Kowe urung Urung rabi. Kowe urung rabi? matamu. Kene sik perawan ketelan sampai saiki rong pernah kejamah wong lanang wis to pokoke begini aku percaya tuh. Masalah keadaan saya masih tertahan di kamu gitu. Aja macam-macam karo Mindul kowe. Lek aku ngono wis bebas kok. Ambek aku arepe misu-misu kowe aman aku. Alhamdulillah. Pun to sampean wis wiramo pokoke dijak nek. Aku dari ujung kaki sampai ujung kepala belum pernah kesentuh, belum. Masih perawan aku itu. Masih perawan Pin. Iya. Kayak pas kilap to ngono kae. Anda percaya? Kok gede kabeh nyapa? Percaya kabeh. Ngene omongan gak wani muni tapi ngene. Percaya. Kowe bodiku ora jane. Nyawang ora matamu. Bodimu jan ayo gunungan lho, Dul. Lah iya. Ayo. Ya, nyanyi.